iki dadi ratu tenan. Do Setyo Bekti. Renggane iso gila-gila kelimpah. Iyo ora wangun ngene, Gong. Ora dadak werna-werna to. Ora usah dadak melu-melu Bagong mengko ngerti ana babaring nelakon. Nggih. Yo, do nonton sing do gluk ayo, Gong, yo. Yo. Al-Fatihah ujuk kiseno nugroho. Bismillah. Pamanario. Wonten dawuh nggih. Dari ngantos paripun hanggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing Awangga. Menika wonten satunggiling caraka ingkang minggah wonten ing Datulaya. Nitik busananipun sajaipun tasih nayakaning Nalindra. Tumuli katimbalana nggir menapa wigatosipun teka sowan mongko tanpa tinimbalan. Purbawasa wonten asta paduka anak Prabu Ngestina Bapan Lenggah Prayogi. Kula nengestaken dawuh isana aja kinaring ingsun tumambuh yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh yen pancen jero kuwi nayakaning raja saka ngendi negaramu lan sapa sesembahmu dene pangkatmu apa kowe wani munggah datriya negara Ngestina mongko tanpa tinimbalan kisana nun hamid pasang Kalimantabit tinepina ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun nun sadaringipun kepareng kula badhe nyuwun mriksa. Menapa kok para saestu kula menika sowan wonten negari Ngastina ora ana loro. Ya iki ingkang winastan Praja Ngastina. Menawi ngaten paduka ingkang lenggah dampar ke Prabu Ngastina jejuluk Prabu Duryudana. Pancen kepara nyata ingsun kang jejuluk Prabu Duryudana. Wah dalah. Wah, menawi ngaten tentrem raosing manah kula. Mergi kula menika sampun kekalangan malaya. Bebasan jagat menika tepung gelang. Kula ngupaya wonten pundi dunungipun negari Ngastina. Dinten sak mangke sareng kula tambuh-tambuh dhateng sangganing para kawula, kula pikantuk kabar bilih mriki menika ing nastane negari Ngastina. Tanpa saronting manah tumunten kula minggah wonten ing madyaning Datulaya mila menawi wonten lepatipun ingkang abdi kula nyuwun samudra pangaksami. Ora dadi ngopo sira kuwi sapa? Menawi paduka dangu kalian kula-kula menika pangkat patih. Wondene kula menika abdinipun Sang Nata Prabu Rengganisura ing mapan wonten ing Praja Puser Bumi. Mapan ana ing Praja Puser Bumi kasinggihan mekaten sira patih sapa? Nami kula pun Patih Naga Pertala. Patih Naga Pertala. Niki kasinggihan mekaten sinuwun. Patih Naga Pertala. Sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa. Iki. Namung saderengipun kula munjal aturing ingkang kathah-kathah keparenga paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina anampi dhateng sembah kula. Ndak tampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanane ing kasantosan. Dun pangapunten ingkang wonten sak ngandhapipun Nata Ngastina menika. Yen kowe durung tepung karo aku kuwi ingkang jeneng Patih Sengkuni. Walah dalah, menika to. Patih Sengkuni. Wah. Jagat menika ngantos kebrebeken dhateng umandhangipun Patih Sengkuni. Sedaya sami ngandhakake nuwun sewu. Mboten nami kula badhe ngawon-awon dhateng panjenengan. Ning sedaya sampun sami priksa. Nek Patih Sengkuni menika patih sing seneng tumbak cucukan. Lha nyuwun pangapunten. Kondang kalau kengrat ning nuwun sewu kondange ala lho nyuwun pangapunten mboten dados menapa mergi kula sampun kula antepi kula menika dadi wong ala apa ana wong kang bakal nyebut wong becik nek tanpa wong ala mula kula wis tak antepi dadi wong ala wah bekti kula kunjuk rekina patih kula tampi Patih Naga Pertala dawa sami-sami Patih Naga Pertala. Iye. Ora usah dadak sira Patih. Nyuwun mriksa babagan nayaka negara Ngastina. Luwe becik matura apa wigatine? Mangkene biyen sinuwun. Mergi kula menika gumun.
Kula menika gumun dhateng umandhangipun negari Ngastina, dhateng negari puser bumi. Lha nyuwun mampunten. Nadyan jeng andika menika lenggah dampar kencana, panjenengan menika lenggah dampar. Mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha. Derajat pangkat tinegeming astanipun Prabu Duryudana. Miwah paduka menika nalindra ingkang sugih bondo, sugih bandu. Sugih bondo tegesipun sugih brana picis, sugih bandu panjenengan menika nalindra ingkang abalaraja. Ning nyuwun pamunten. Ngumandhangipun negari Ngastina wonten liyan praja menika awon. Ngumandhangipun wonten negari Ngastina menika awon. Kata sakening para kawula ing sami mestani Prabu Duryudana menika arepa wong sugih, wong blegedhu, ratu sing derajate nganti sondo langit. Ning nyatane panjenengan menika namung ratu wakil. Panjenengan menika namung ratu wakil. Tur dasare duwe patih sing kondang kawenang-menang. Namanipun patih Sengkuni menika kondange ning jaba ya elek. Kula nuwun sewu. Ingkang nami Durna pundi? Bawa Durna. Wonten dawuh nggih. Dipun padosi. Kula nembe masuk angin nggih. Panjenengan sampun kados mekaten menika dipun padosi Patih Naga Pertala. Oh, Patih Naga Pertala kowe goleki aku apa piye? Lho, menika sinten? Lho, kowe mau wis nyebut jenengku kok dadak takon. Lho, panjenengan Begawan Durna. Ya, aku Begawan Durna, pujangganing negara Ngastina. Wala. Pendhita kondang monyor-monyor. Pendhita tadi pujangganing negara Ngastina. Pendhita kalukengrat kathah siswanipun ing manjing dados cantrik wonten ing Sukalima. Ning bareng lulus ya bosok-bosok doan. Mboten wonten ingkang dadi siji-siji ya. Pancen tak sengaja. Pancen ulang aku ki pulangan sing elek. Dadi ora usah perlu kowe nyacat karo aku. Wong sing jeneng nyacat karo wong liya ki pegawean sing paling gampang tak kandhani. Ning kowe ora ngrasake dadi Begawan Durna. Lan kowe lagi karo aku tepung sepisan iki kok wis nyacat karo Begawan Durna. Kula menika mboten nyacat. Namung kula menika ngaturaken kondang panjenengan. Mila sampun ngantos panjenengan menika ngungalaken dada, gleleng, pacake, gembelo sirahe kondange Begawan Durna lan tiang-tiang negari Ngastina menika wonten Jawi menika pancen kondang ning kondang elek. Elek ya men. Ora usah dadak urusi. Perkara elek karo apik iki rusake dhewe-dhewe. Napa mungkin kepengin dadi wong apik ya? Apik o tumindakmu. Aku arep dadi wong elek ya wis elek o. Ora usah dadak ngurusi karo aku ora ngurusi karo kowe. Kowe ora tepung karo aku ora tepung karo kowe. Wis rampung. Oh, dayah kok gawe masalah. Rumansaku kok werna-werna lho. Naga Pertala, wonten timbalan. Ana wigati apa? Menika ngaten sinuwun. Ing sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti tunggak angga kalih. Kula menika dipun utus dhateng Ratu Gusti kula. Inggih menika sinuwun Prabu Rengganisura. Sanata Prabu Rengganisura menika sampun mlenggah dampar wonten negaring puser bumi Nyakrawati Mbah Udendha. Parandene sak mangke nampi sasmitaning dewa. Saya kuncoran jayeng bawana. Saya kalukengrat asmanipun Prabu Rengganisura. Menawi piyambakipun sak mangke saged lenggah dampar keprabon ing Ngastina. Lah, gandeng Sang Prabu Rengganisura menika jebul pono babakan sejarah utawi lelampahan ingkang sampun kelampah. Piyambakipun paring dawuh kalian kula. Patih budhala ning negara Ngastina. Matura marang Sinuhun Prabu Duryudana supaya lengser ke Prabun, lengser saka dampar kencana. Awit Prabu Duryudana kuwi ora duwe hak tumraping negara Ngastina. Lan kowe tak kandhani, biyen sing dadi ratu negara Ngastina kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Durung tutuk gone ngasta bawa pemerintah negara Ngastina tumuli duwe keluputan kelawan dewa lan binanjut dening Jawata. Prabu Pandhu kuwi duwe anak 5, Pandhawa jenenge. Nalika Prabu Pandhu disendal mayang dening dewa, Pandhawa kuwi isih cilik-cilik tumuli negara dititipke karo kakangne Prabu Pandhu sing jeneng Adipati Destarata. Adipati Destarata kuwi duwe anak jenenge Kurawa cacahe 100 sing dimong karo Harya Suman. Yo. Merga saka pokal gawene Harya Suman sing kepengin milik negara Ngastina, wekasan antaraning Pandhawa lan Kurawa kuwi dibentrik-bentrike aja nganti rukun. Pandhawa disingkang-singkang saka negara Ngastina. Pandhawa aja nganti mapan negara Ngastina. Tumuli kelakon sawise Prabu Destarata lengser ke Prabon sing dadi ratu Prabu Joko Pitana ya Duryudana. Nganti seprene iki. Mula sejatine Prabu Duryudana kuwi ora duwe hak tumraping negara Ngastina. Lah, dina samengko kowe sowan nang negara Ngastina.
Prabu Duryudana kon mudhun saka dampar. Aku ingkang bakal nggah dampar ke Prabu ning Ngastina. Ewadene aku ora kuat lungguh dampar ke Prabu ning Ngastina, Ngastina bakal tak gawe komplang nganti ana sawijining pawongan ingkang wis nampa wahyu ning ratu ingkang bisa lungguh dampar ke Prabu ning Ngastina. Mekaten menggah pengendaripun Sinuwun Prabu Renggani Sura sesembahan kula. Mila sinuwun. Sowan kula menika Bloko Suta Blakutang terus terang. Kula mujatung sapa paduka Gusti kula ing sinuwun ing Ngastina keparenga sak mangke kula aturi mandhap saking dampar keturunan tinimbang kula ingkang badhe nglengseraken paduka Gusti kula Sanata Prabu Duryudana. Bathara wayah putra jagat naga pertala wonten dawuh menika sinten teka jumeneng wonten ngajengan kura ditepungake wayan kowe durung tau anoh karo aku nalindra ing awangga Narpati Basukarna ana ing negara Ngastina kowe pangkatku senopati. Oh iya oh menika to senopati negari Ngastina ingkang nami Prabu Karna Basusena. Mila panjenengan namung setunggalipun nayaka ingkang boten kula dumuk karena kula menika ngertos miturut sejarahipun Prabu Karna menika istrinipun panjenengan menika mboten rombongan Kurawa, panjenengan menika sanes rombongan Kurawa, sanes rombongan Ngastina. Nanging margi paduka menika kepotangan budi pikantuk pangkat tuwin kadonyan, tuwin derajat pangkat saking Nating Stira Prabu Duryudana. Tumuli panjenengan sumpah prasetya badhe ngudhakaken pejagesang sampeyan wonten astanipun Prabu Duryudana badhe mbelani dhateng Nata Ngastina sak gurawanipun. Wah, sinuwun. Menapa mboten lepat? Prasetya ing mekaten menika menapa mboten lepat? Awit Sang Prabu Renggani Sura Ratu Gusti kula sampun paring dawuh. Bilih negari Ngastina menika wonten musti kaning satriya inggih menika Prabu Karna Basusena. Ing sejatosipun menika tasih kadang tunggil wadah kalian para Pandhawa. Nanging emanipun keblinger nalaripun malik tingalipun awit anggenipun sampun suwita dhateng derajat pangkat gesangipun namung badhe dipun udhakaken kalian bondo donya ing sampun dipun paringaken dening Prabu Duryudana dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Karna Basusena. Iblis lanet karepe dhewe. Lah kok dadi delangap-delangap nderwili kaya grojokan ucapmu keparat. Kowe nyias karo Narpati Basukarna, kowe ngilani karo dadane Narpati Basukarna. Perkara sing tak critakke mau upama bener kuwi perkaraku dudu perkaramu. Kowe ora usah dadak ngonceki karo aning liyang. Naga Pertala. Yen pancen kowe arep gawe lengser ing Nata Ngastina Prabu Duryudana lamun isih meger-meger Narpati Basukarna. Isih cetha pocapane, isih cetha penyawangku. Kowe ora bakal kelakon gawe lengser ing Prabu Duryudana. Alah. Wah, mlai ngaten pancen nyoto. Anggen paduka mbelani dhateng Nata Ngastina menika lair dumugining batos. Nuwun sewu. Menawi samangke menika panjenengan sampun nemut Purwadasena dhateng kelakoaning para Kurawa lan Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Ngibarate sampean ora dahar nangkane ning gabul kulite. Rasah kok kian gunem tanpa guna. Bedan dadane Narpati Basukarna, boyongan dampar negara Ngastina. Ah, metal cawi kula badhe jajal kasepenipun Prabu Karna. Ah.
Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro bawan wonten dawuh nggih teko wonten lampah ning kados mekaten wonten negari Ngastina utusanipun Prabu Renggani Sura ing negari Puser Bumi nedya nyuwun lengseripun ingkang putra ing Ngastina menapa menika werdinipun impen ingkang sampun kula lampahi Kakang Durna piwane-wane ketake kok niki numusi impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Oh, sanes Dipati. Sampeyan ampun pitados. Nuwun sewu lho. Ingkang nami tiyang menika badhe pikantuk kanugrahan menika kedah nampi pacobanipun. Tegesipun Naga Pertala utusanipun Prabu Renggani Sura ing Puser Bumi menika miturut kula namung pacoban. Menawi kula menika mangke saged mejahi Prabu Naga Pertala lan Nalindra Prabu Renggani Sura. Anak Prabu Ngastina menika badhe nampi negari Puser Bumi ateges dampar menika anggenipun kendang ludira dumugi Puser Bumi, nggih ta? Ngaten nggih. Nggih. Dadi niki dudu kok perkara numusi bab impen menika mboten. Ning apa kira-kira Kurawa iso menang karo tiang-tiang Puser Bumi selagi ne pati wae. Kendele mboten umum anak Prabu Karna ing Awangga Senopati Pengpengan Negara Ngastina dipun tantang dening Patih Naga Pertala. Patih Naga Pertala wonten kan Adipati Basukarna mereka mergi Patih Naga Pertala menika mboten ngertos kridhanipun Narpati Basukarna. Dadi wong niku nuwun sewu lho Dik Patih, wong ki nek ora ngerti kekuatane liyan niku sok kemendel. Nggih. Sok ngungalake dada sok gleleng. Niku wong nek saya ora ngerti kekuatane liyan, ning dene dheke dhewe ora ngukur karo kekuatane, nek jane kekuatane dheke dhewe niku kalah karo kekuatane wong liya. Ning meng wis gandeng wis kenggonan rasa umuk gleleng lah. Niki mesti terus duwe rasa nantang karo sepadha-padha. Oh. Dadi Patih Naga Pertala niku mengke bakale mati. Oh. Mati jam 12:30 mengke mati. Napa nggih? Pun ta, pangutiteni. Patih Naga Pertala mati, Renggani Sura tekan Negara Ngastina mati dening anak Prabu Karna ing Awangga. Puser Bumi bedah, anak Prabu Duryudana saged lenggah dampar negaring Puser Bumi tegesipun negaring Ngastina menika saya wiyar jajanipun. Menika impen werdinipun dampar kendang dening Ludira. Oh. Nggih, percaya mawon. Mekaten Bapak Duryudana. Nggih, pitados kaliyan kula. Mergi menika 1001 malam. Nggih. Ngestakaken dawuh. Buku ingkang saestu saged andadosaken tiyang boten gadah dados tiyang sugih. Tiyang ingkang kirengan dados tiyang kecekapan. Oh inggih. Paton kersa molak-malik nomeripun menika mangke dadi kecekapan sampeyanipun. Wi, pendhita kok omongane kaya ngono lho. Apa wangun lho. Lho, niku nyata kok Dipati. Pamanarya. Wonten timbalan. Budhalno para sata Kurawa kabeh. Para wadya bolen rumanti. Siaganing ayudha non ngestaken dawuh yen pancen Kakang Prabu Karna ing Awangga mboten saged nenggalangi kridhaning Prabu Renggani Sura mangcawiske titian kula Gajah Kyai Pamuk kula dhewe sing ajeng maju ning pabaratan tanding yudha kaliyan Prabu Renggani Sura non ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan Bodono wonten dawuh nggih menawi wonten okalipun Soto kula ingkang kedah nrenggalangi yen ana akale kula pasrahke Bapa Wenembaduna. Oh nggih, ngestaken dawuh. Karta warmu wonten timbalan ing adawu. Budhalno kang boten sebo ingsun kundur kedhatun, kula nun nyuwun pamit madhal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas karta warmu. Purna gatining pananggilan. Saur-saur kundur kedhatun celuk sangking dampar kena kedapit gambaran gading kadraken sanggaring polomban jedi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sampe ngambil upacara ning keprabun kawis dengan saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata katon ubayaning margo Cimice latinya ngetali wos Terus nasura wiloga Naga Pertala wonten timbalan ing adhau menapa Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Renggani Sura
Murotiake maturo purwo madjolan musanani samendang ujungantun ingeng karembit gon muta utus woy melebuan yang kedato negoro ngestino sinuun sesembahan ulo menopeng samun maduko ngendikaken samun laturakan dateng ngersani pun sinuun Prabu Duryudana malah jumbuh kalian menopeng samun paduto dawuhaken kedatipun angkah dumadosing pasulayan amargi samun dados niatipun Gusti kula Prabu Renggani suruh anggripun badhe ambedah negari Ngastina. Yo pancen bener kaya mengkono. Sak banjure piye? Nyatanipun kasembadan anggen kula njontrot dhateng kampurkanipun tiang-tiang Ngastina. Nalindring awangga Sang Adipati Basukarna ingkang mepalangi dhateng pikajenganipun ingkang Abdi Punaga Pertala. Wekasan sak mangke kula tantang medal Jawi borong anggen paduka badhe ngerinah datang berkawis meniko diwoci rasa data beti panjen dati niatku nadion jejekake marang kahanan negoro Ngastina ingkang sak nyatane wos keleru Prabu Duryudana nggone cukeng ngukui negoro Ngastina ora gelem balekake marang poro Pandhawa nadian aku durung tau tepung karo poro Pandhawa nanging niating hatiku bakal jejeke barang sing bingkong benerke barang sing luput yen Prabu Duryudana saandane ngukui negoro Ngastina rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung kepareng paduka kowe tak tuding dadi cucuke ngajurit adep ana para sata Kurawaja nganti kowe nguji ring jurit luwung becik tekaning pati yen ora iso bedah negoro Ngastina prastawa dawuh paduka nyun pamit padhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik pati naga Pertala lamun katututan lamun mangsa prawira tektaya prawira tektaya ong rangkana magawe gelari rawang wang panjen wis diajangi jembar karo wong puser bumi ketitik wadyabala katon wis samapta ing gati sawiga ing diri ora pangliki patih naga Pertala ya panjen kepara nyata sapa Raden Kartamarma kadange anom nalindring Ngastina Prabu Duryudana ora usah dadak para sata kula ingkang maju napaki kridaning patih naga Pertala ayo nata Ngastina Prabu Duryudana ora gelem mudhun saka dampar aja kelakon dosa aku ingkang bakal ngudhunake Narendra Ngastina ora-ora ban swaramu kemewat kowe ana gemjiman kowe ane dilat persiapan ayo tugelen gurune Kartamarma kelakon kowe sak pejagong karo Kanjeng Koko Prabu kelakon penjangkamu untapke nyawamu ning kayanganing Bathara Yama Barat Yeah.
Cuy Antocino gatut kocok botol cuy, jebul wong cablang. Dasar purnya to, sobo iki. Tepungi Raden Dulmogati. Raden Dulmogati. Dajal keporonyo to. Keporonyo to, keporonyo to. Ayo, wani ngocak aceh negolo ngetino wis kandel kulitmu wis atol atas balongmu. Omong urat ceto. Atas balongmu. Urasan dadaku ki an bebangat. Prabu Duryudana ora gelem mudhun saka dampar bedah negara Ngastina. Wah, kemewat kaya regem jimat. Kowe wani ndelat wesi lagi dilas kowe kepala. Rasaku ki an omong, ayo kowe apa aku sing tekaning pati? Piye? Kowe apa aku sing tekaning pati? Aku lha iso ngajal kalau kowe. Nek kula wae pancen kalahan, ning kalah kalau Pandhawa apa anak-anak Pandhawa. Nek kula wae mungsuh wong cablang, ora mungkin Pandhawa kalah. Sak bilangan Kurawa wis kalah. Mosok? Iya. Cek alon-alon, cangkemmu klebon kewan akeh banget. Ayo, kowe opo wae, ayo mati dening aku. Panggawa tak ayo. Ah!
Jare sampeyan paring dawuh kali Soto Kurawa. Nek mungsuhe Kurawa niku Pandhawa napa anak-anak Pandhawa dipesthekke Kurawa kalah. Ning nek Kurawa mungsuh wong sabrang niku mesti menang. Ning nyatane Patih Naga Pertala ampuhe kegira-gira. Nadyan wujude kaya ngoten ning nyatane kula kalah. Mungsuh wong sabrang iki kowe kalah. Pangestunipun kawon. Kusi aku tak takon karo kowe. Terus saiki Kurawa ki menange mungsuh sapa coba? Pikiran. Kurawa ki menange are mungsuh sapa? Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah, mungsuh wong sabrang kalah, mungsuh Panakawan kalah. Kowe coba ta pikiran. Iki nek nganti kowe kalah karo Naga Pertala, Ngestina bakale bedah, bedah mboten bedah kajenge. Wong nyatane kalah kok dipaksa. Mbok sampeyan jajal mriko. Musuh Naga Pertala ketoke Patih ora kondang ning nyatane digdaya. Tamani napa-napa mboten tumama kula nggawa tumbak, kula tumbak dadane kemencang, mletik metu genine. Kula semanggaken. Eh, ajar. Kula nggih kawon, Man. Surtayu ya kalah. Ih, mundur-mundur. Ih, istana kendel. Ora nggawa gaman mboten. Mboten betuk gaman wawon kalah apa meneng nggo gaman. Karto marmo betuk gaman dicudake dadane. Naga Pertala mboten umomo kok kula kok nggo gaman aneh-aneh ebot-boti. Kalah, Dul. Kaya biasane kalah. Rang mungsuh Naga Pertala. Orang gawa gaman. Gawa gaman ya kalah kalto malmo gawa gaman tumbae dijojoke tumbae Naga Pertala we. Kula apa-apa kok, Man. Napa meneh kula. Ngeto gaman malah kabotan saut gamane kepluk kecilah kula malah modal. Kowe kadang nata, mongko kondang kalah karo wong sabrang nek cara aku kok izin. Kula kok biasa. Kalah karo wong niku biasa, wong jeneng wong pelang niku lolo. Lolo piye? Lolo petungane menang napa kalah? Adan nek sing ampuh ya bakal menang, sing kalah ampuh bakal kalah. Pun ngoten mawon, berarti Kurawa kalah ampuh kalau Naga Pertala. Wis ngoten mawon hitungane. Nek kowe kalah ngestina bedhah, mengke dijahitke. Jahitke dengkulmu mlocot. Kuwi negara kok dijahitke. Ajeng bedhah ya mung coba longo, ulah ya mung coba longo jenenge kula niku mung nunut ngiyup. Nunutnya Koko Prabu Duryudana. Nek Koko Prabu Duryudana kalah kalau Naga Pertala, kalah kalau napa jenenge latune Naga Pertala jenenge sapa? Rengganisula. Lah, Lengganisula ya wis berarti takdir sudah menentukan nek Kurawa kudu bedah dina niki Kurawa lunga ngestina dilenggani Lengganisula pun ngoten mawon. Gawe lepot. Bangeten le mikil, Man. Rumang saku kok saya suwe saya ada tambah pekok tak Kurawa. Ora ana nutane babar blas. Sapa sing arep maju? Ana ora iki? Ana. Wantak, wantak. Citraksi. Kawan. Maju po. Mumung suwe. Patih Naga Pertala saka puser bumi. Guguk guguk. Guguke sapa? Guguk. Gugu karepe dhewe maksude. Oh. Amo susu Suramrata jejejaya mrata wan. Mamang Sriya. Naga Pertala konangan kula-kula jejejer-jer kuandare wan. Ya sing ati-ati ya. Sapa iki?
Lah kok gede banget. Sasa sapa kowe? Takon karo aku Renggani Sura. Rengganis. Renggani. Oh, tak kira Dewi Rengganis. Kuwi penyanyi campur sari. Ora urusan. Aku Renggani Sura. Renggani Sura dasar Wuranyata. Amuk susu Sura Prata jaya Prata imbang yen padha-padha iki ha ha Haryo Citraksi. Kakadange Wonata Prabu Duryudana kakadange Taruna. Klebu Sata Kurawa dasar kawarane lho. Mrene arep ngopo? Lho. Ngelabrak kowe. Ngajar kowe. Wani aku sing tak wedeni apamu. Monggo sak ngertiku Raden Citraksi kuwi nek perang ora tau menang. Wah, berarti kowe kerep ndelok wayang kowe. Sak ngertine kabare kaya ngono. Ya apa ora? Nenek-nenek musuh Pandhawa apa anak-anak Pandhawa pancen aku ora tau menang. Apa kira-kira mungsuh aku iso menang? Sesing dadi nyatane. Oh ya kandhani. Ya. Kowe nek mungsuh aku iso menang kowe. Kowe tegese mateni wayang. Loh. Kok mateni wayang? Pergelaran wayang kulit ora ana sing seneng. Mergane Citraksi menang. Wong semene iki sing dorawuh bali kabeh. Ana sing arani dalange goblok mergo Citraksi kok menang karo buta. Mosok? Iya. Nek kowe kalah kabeh semene iki do seneng mergo piyai semene iki ngarep-arep Citraksi kalah. Mula nek nganti kowe menang kowe padha karo mateni wayang sing dijereng iki ora ana wong nganggo ming tumumpuk ning kotak. Ora ana wong seneng. Kowe mateni kanca-kancamu. Kowe mateni pementasane kanca-kancamu. Iki kok rada modern iki. Nenek-nenek aku kalah. Tegese kowe gawe seneng wong akeh. Nek kowe gawe seneng wong akeh, akeh wong seneng padha nonton wayang. Tegese wayang tetep urip. Wayang tetep langgeng. Loh, nenek ngono becike aku tak bali wae kalah, ning sing penting wayang tetep eksis. Yo, pancen ngono. Oke. Selamat berjuang. Gempur negara Ngastina. Yo. Aku tak mulai. Sing hati-hati ya, cuyo bocah. Wes cit pon. Menang mbok kalah, apike kalah. Lho. Kok apike kalah piye to? Ku kula kandhani, Man. Heeh. Wau kula mboten ketemu karo Naga Pertala. Terus ketemu karo Renggani Sura. Lho, malah ratune. Ratune? Wujute bubul anu buta sak gunung anakan. Weh. Terus muni piye? Ngeten iki. Citraksi, nenek kowe perang karo aku, nek menang kowe, wong semene iki getun kabeh. Mergo wong semene iki padha nonton ki ngerti nek Citraksi bakal kalah. Nek Citraksi menang, wong semene iki getun kabeh. Gedhe-gedhene ora seneng karo wayang, tur mesti do ngobloke dalange. Dalange pekok, dalange petuk Citraksi kok menang. Iki mboten? Sih. Ha ora. Nek kula kalah, piyai semanten iki seneng kabeh. Nek nganti kula menang, ora seneng karo wayang, wayang semanten iki mung tumumpuk ning jero kotak ora ana wong nanggap wayang. Padha karo kula mateni rejekine wayang semanten iki. Paham ta? Seng. Wis. Aku ki ngrungokke. Lha kok mendelik matane? Matamu kuwi. Karo wong tuwa kok matak-matake ora. Dong mboten? Dong. Mulane kula mbangane kula mengki menang. Ning mateni rezekine wong pirang-pirang luwung kula kalah ning tetep mayang niku Jayeng Bawana. Ya. Mula-mula ngekei semangat karo Renggani Sura. Selamat berjuang. Bunuh semua Kurawa.
Lah kowe iki Kurawa apa Udu? Lah iya Kurawa. Atane kok ya melu dipateni. Ning sing penting wayang tetep eksis. Wis ora guneman cit. Ndak malah suntik aku. Mundur-mundur. Percaya mboten? Percaya, percaya. Kakak kandhane ngayal sampean. Wong niku didelok apike man, go golek apike aja aja mung gunggung butuhe dhewe nang. Nang butuhe wong akeh. Lah iya. Wis, kana golek anggon ngiyup kana. Wis, mumpung grimis, muga-muga kesamber mledhek ndase. Nene niku jenenge ndut-ndutake wis. Ora usah diterus-teruske. Aku ki selak wegah. Nyawang karo kahananmu lah kok malah diterus-terus keng karepe dhewe. Kakang Penembahan Duna. Oh, ora terus minggah dewate kula tantangane wong-wong bocor bubar. Turnaina panalingane lara majaring ratri linenggak jangganira kapisanan aning prang Pratayuda ong ing ong. Lha iki sapa iki? Yen kowe takon karo aku Prabu Rengganisura. Prabu Rengganisura. Dasar para nyata. Yen ngono kowe ngang utusan karo Pati Naga Pertala. Supaya bakal semedya bedah negara Ngastina. Dasar para nyata. Oh, nggugu karepe dhewe. Apa kira-kira wis santos bareng wis kulit-kulitmu? Kowe nantang wong-wong Ngastina. Begawan Durna rawuh neng kene arep apa? Wis agoh. Kudu dadi pepalanging para prajurit saka ing pusar bumi yen perlu aku ing bakal mepalangi kekarepaning Prabu Rengganisura. Yen ngono kuwi mbelani karo wong Ngastina dasar para nyata. Oh, dalah Begawan Durna, Begawan Durna. Ora nyono babar pisan yen kowe nadyan nganggo sandhangan ingkang sarwa putih, serbanmu putih, ketumu putih, nanging ora tulus tekan lahir batinmu nggonmu duwe jiwa suci. Kowe isih ngawula kelawan derajat pangkat, kowe isih ngawula kelawan bondo dunya. Ketitik kuwi disandangi apik karo Prabu Duryudana, kuwi disandangi becik, kowe dinehi bebungah, diwenehi kanugrahan ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Ning kowe ora isa gondelan kelawan kabrahmananmu, kowe ora isa gondelan kelawan kapanditanmu. Ning kowe gondelan nggonmu nyuwita karo derajat pangkat lan bondo dunya. Bebasan kowe dikon ngalor-ngalor, kowe dikon ngidul-ngidul, nanging kowe ora ngerti yen to ingkang mbok tindakake mau nalisir saka angger-anggering kautaman. Apa ya wis pantes pendhita Sukalima ingkang kondang monyor-monyor duwi pakarti sing kaya mengkono. Eman banget ku mandangi asmaning Begawan Durna ingkang pranyata ngebaki jagat. Nang nyatane pendhita genthong umos, kowe pendhita merak kecancang. Kowe gelem ngegarake buntutmu katon endah yen wis dipenehi pangan karo sing duwe. Pendhita model piye kowe, Begawan Durna? Capeng karno mawinges-winges katon le nandheping Trisula ong
Netro Marko toler kabaranang Hong Nalindro yakso sopo Takon harwaku Prabu Rengganisura Wala talah Kowe nata ing puser bumi Dasar poro nyoto Aku Nalindro ing puser bumi Prabu Rengganisura Kowe sopo Prabu Karno Waduh Ngongasake kaprawiran kowe mamerake kelantapke ning panggraitamu kowe iso nyebut kawan asmaku. Kowe ratu ingkang kondang kalugengrat. Mula saiki ora usah dadak kakehan gunem sing tanpa guna. Praptamu ning papan kene wigatine apa? Mastute marang dawuh nate Ngestina Prabu Duryudana sarta aku ing kemus sinambiran pakaran minangka dadi senopati ning negara Ngestina. Sapa ingin bakal nyamah asmaning Kyai Prabu? Sapa ingin gedene bakal jongkeng kawi bawaning Nata ing Ngestina? Ajange menyang dadane Narpati Basukarno. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati ana ing papan kene Rengganisura? Prabu Karno. Sing gedhe pangapuramu. Yen to sadurunge aku ngladeni kelawan kadigdayaning Nalindra Ngawangga sithik aku tak matur karo sampeyan sekawit begawan Durna wis tak lokke saiki Nalindra Ngawangga ingkang kudu tak dunungke apa kira-kira nggonmu mbelani karo ratu Ngestina mau wis bener apa wis bener tumrap kowe bener tumraping wong akeh lan bener tumraping sing gawe urip Moro KGP itu kan nganggu nalar sing ganep apa wis pantes Narpati Basukarno kuwi kasetyane iso dituku nganggu derajat pangkat iso dituku nganggu bondo dunya terus saya aku tak takon karo kowe oleh-olehmu apa kowe dipunjung apa karo Ratu Ngestina teko kowe wani ngudhokake marang pati uripmu kanggo Nalindra Ngestina lan ngerti yo Narpati Basukarno yen ora karo kowe pewadiku iku ora bakal tak buka nggon kuwani bakal bedah negara Ngestina sejatine mung kepengin jejekake barang sing bingkong benerke barang sing luput Ratu Ngestina kae lungguh dampar ke prabune Ngestina kuwi kleru kuwi salah mergo Ngestina kuwi dudu darbe ing Nalindra Prabu Duryudana nanging sing kagungan para Pandhawa niatku bedah negara Ngestina nglengserke Ratu Ngestina iki mengko dianggep becik dening Pandhawa ya monggo ora ya ora apa-apa ning sing wigati aku wis benerke barang sing kleru ya kuwi Nalindra Ngestina ingkang lungguh ke prabon negara Ngestina kuwi dudu sarta ora bener tumraping sapa wae mula yen kowe ngewangi Ratu Ngestina aku ora apa-apa Prabu Karna yen perlu aku ayun-ayunan ayudha karo kowe aku ora bakal wegah ning apa kira-kira nggonmu ngewangi Ratu Ngestina iki mau tumrap kowe wis bener tumrap kowe wis bener bener tumrap kowe nanging durung karuan bener tumrap wong akeh mergo saking para kawula negara Ngestina kene padha ngarep-arep Ngestina kuwi bali marang panguwasaning para Pandhawa Ngestina kuwi bali ana ing panguwasaning Pandhawa lima ingkang duwe hak kewajiban wutuh tumraping negara Ngestina. Dene kowe yen maju ning pabaratan belani Prabu Duryudana, apa rumangsamu ora ana sing padha nyacat karo Prabu Karna? Apa rumangsamu ora ana sing padha ngrasani karo Prabu Karna? Ing atase kowe tunggal wadah karo Pandhawa. Aku wong liyan gebrayan sing bakal njejekake barang sing bener tumraping para Pandhawa. Malah mbok pateni apa rumangsamu kaya ngono kuwi lakon wis bener Narpati Basukarna Naga Pertala. Mugia dados ing kawuningan sinuwun. Nalika semanten kula ayun-ayunan kalih para prajurit negari Ngestina. Kula nyumurupi pelajaripun Nalindra Ngestina Prabu Duryudana medal alun-alun pepengkeran. Melajar mawi titian duwi panggo ngeblas manjing wonten ing wana. Wah, ladal. Jireh ngetih wedi mati.
ora sembodo karo ucape nganti kaya gluduk suaraning Prabu Duryudana. Ning nyatane ora tekan wani ayun-ayunan karo Rengganisra wis tinggal gelanggang colong playu mlebu ngalas Naga Bertara. Wonten dawuh yen Duryudana mlayu wae ora apa-apa, Sengkuni cantekelen aturna ning ngarepaning Rengganisra. Niki ngislaken dawuh sinuwun. Nyuwun gesang sinuwun. Kula nyuwun gesang. Kula ngertos kula badhe kapidana dening sinuwun Rengganisra. Prajurit Ngastina sampun sami kepelajar Kurawa pados papan pendelikan. Sinuwun Ngastina mlajar manjing wana. Lajeng kula dipun cepeng dening Patih Naga Pertala kepareng kula cumadeng dawuh. Sengguni. Wonten dawuh. Kowe jujur karo aku. Inggih. Dampar sing dilenggahi Prabu Duryudana kae dampar tiron. Panjen wujute dampar gading nanging kae dudu dampar sejatine. Wondene dampar ingkang sejati mapan ana ing pagedongan pusaka, ya apa ora? Inggih. Sebab apa? Karena nata Ngastina menika mboten kapanjingan wahyu ning ratu, mila mboten kiat lenggah dampar Ngastina. Saya ora takon karo kowe. Apa ana piyayi Ngastina gedene pandhita nujum sing ngerti lan awas paningale sapa ingkang pantes lantrep lungguh dampar keprabune Ngastina? Nuwun sewu, menawi jalma wantah mboten wonten. Nanging Ngastina menika kagungan pusaka wujud dwipangga ingkang mapan wonten ing Wantilan nami Kyai Antisura. Kyai Antisura. Inggih. Wujude gajah. Inggih, gajah menika ingkang ngertos sinten tiyang tuwin jalma ingkang kiyat lenggah dampar keprabune Ngastina. Suwan. Wonten dawuh. Ayo aku derekno manjing ana ing Wantilan. Kyai Antisura menyawang karo Prabu Rengganisra, kira-kira aku pantes lan kuat apa ora lungguh dampar keprabune Ngastina. Menawi mboten kiyat, aku bakal ngenteni sapa wonge sing kuat lungguh dampar keprabune Ngastina. Lan aku ora bakal ngangah-angah ngejeki negara Ngastina. Mekaten sinuwun. Ya. Menawi kula mekaten namung kula ndederek namung kuatos sing manah kula menawi Kyai Antisura menika mangke lajeng badal Wantilan. Sinten ingkang badhe saged ngrangkani dhateng Kyai Antisura? Bab perkara kuwi ora usah dadak kuwatir. Yen ana bobol Barata ing lakon Rengganisra sing tanggung jawab. Monggo kula dherekaken sinuwun. Naga Bertara. Monggo sinuwun kula dherekaken. Kurdos rumah banggah wagut wagut kati nyomawuk yat
Iro wang wang om opo iki gajah ingkang aran Ki Hayanti Sura inggih kasinggihan mekaten sinuwun Renggani Sura Pati Sengguni kula wonten dawuh moro kowe ingkang kulino lawan Ki Hayanti Sura matura marang gajah pusaka supaya nyawang kelawan kahanane Renggani Sura aku kuat lan pantes apa ora lungguh dampar ke Prabu Ningestina ing tan samar pamoring sukma sinukmaya sinumaya winaya ing asepi hong kocap kacarita nalika semanten sigra nyasmitani kelawan Ki Hayanti Sura sangreke wong Patih Harya Sengkuni parandening sak mangke kendel sawetawis Ki Hayanti Sura sigra mulat mas paosaken Sang Prabu Renggani Sura dadak sakoleng mangke kumrincing ponang rante obah ponang suku saya banter obahing suku Ki Hayanti Sura rante dan sendal pedot mancing wono Ki Hayanti Sura kaget terkena Patih Harya Sengkuni wau Ya, ora usah dadak kowe matur. Aku wis tanggap karo kahanane iki Hayanti Sura. Jebul tinemune aku ora kanggonan wahyu ning ratu. Lan ora sak trepe yen aku lungguh dampar. Mula aku sekawit wis ngandhake yen to niatku bakal jejeke barang sing bingkong benerke sing luput. Aku bakal nunggu negara Ngastina sak kundure Ki Hayanti Sura pusaka Ngastina. Sapa ingkang dibeta sarta digendhong dening Ki Hayanti Sura? Ya kuwi ingkang tak anggap ratu gustiku Patih Sengkuni. Nen ngestaken dawuh monggo kula dherekaken manjing telenge kedaton sinuwun. Engkang Yeah.
ing mapan wonten negaring Parang Gumiwang. Tlatah sabrang sinten ing lenggah madaning projing Parang Gumiwang menika ta warnane Nalendra Muda ingkang jejuluk Sang Nata Prabu Minangkudha. Jagat wasisane Ngubotara, wayah Batara jagat penatas. Ana dawuh mopo Kakang, Kakang Prabu Minangkudha? Uswatara sak pejagung. Nanging ora ana wiya sing ngaturmu kelawan pun Kakang. Pangandikaning pun Kakang yang tinampa sira Yayi Kadangku, Yayi Dewi Penatas. Mara coba to. Matura marang aku. Apa to sababe dene katon rengu pasuryaning Siadi ora kaya adat sabene. Yen pancen darbe panjaluk matura, sira Yayi darbe panjaluk apa? Yen duwe pamutah, matura sira Yayi darbe pamutah apa? Pun Kakang lawan Siadi kuwi ingkang renggani praja ing Parang Gumiwang. Ya mung pun Kakang lan Siadi. Monggo pun Kakang durung kagungan garwa. Mula ora aneh ora ana ingkang cinaket dening pilengganing pun Kakang kejaba mung sira Yayi Dewi Penatas. Batobat. Kakang Minangkudha, Yayi Dewi piye? Sejatine aku ora duwe panjaluk apa-apa cernyatane. Ora kowe ingkang ayo marang panjenengane Kakang Minangkudha wis ora kekurangan samu barang wae. Apa-apa sarwa kecukupan, apa-apa sarwana jeraku kadang nata, mestine kaya mengkono. Nanging kok ora kaya adat sabene pasuryaning Siadi beda. Beda kelawan ing wis kelakon. Setemene nggonku menggalih kelawan pasumpenan Kakang. Lho. Siadi nyumpena, iya pancen mengkono. Wontene sumena mau iso tak arani wujuding pangimpen ya iso. Nanging tak arani wujuding sasmitaning dewa ya iso. Jalaran nalika aku guragapan saka nggonku Nendra. Satemene aku isih krasa. Lamun sejatine aku ora manjing ana ngalaming pangimpen. Kosek to. Sira Yayi nyumpen apa? Nalika semono aku nampa sasmitaning Jawata, Kakang, yen to Jawata bakal matedhake kanugrahan. Nanging jebul wujuding kanugrahan mau ora wujud wahyu utawa wujud kanugrahan. Enging tinampa dening para satriya utawa Nalendra babar pisan ora. Nanging kanugrahan mau manjing ana ing telenging utawa ana ing jiwaning manuk, Kakang. Kusik. Apa mempring atase kanugrahan kok mapan ana ing jiwa raganing manuk kuwi werdine piye? Mergo nalika semana dawing Jawata cetha tak tampa. Lamun aku bisa ngupaya ya kuwi ingkang winasten peksi antap wulan. Peksi kuwi wujuding peksi kadewatan. Yen ta aku bisa mangan jeroaning peksi, ing mengkono aku bakal pinardawa kamulyane bakal dadi baboning Nalendra. Ing mbakan matedhake para Nalendra, Nalendra ing Swajawa Kakang. Wiwit dina samengko kuwi tumuli atiku ora jenjem, atiku ora tentrem, gegawangan. Monggo kok pengin ngupaya menyang endi dununging peksi antat wulan mau Kakang Minangkudha. Kakek Trisang kapirangu rinangkul kinembit kembit dosang reknaning bawono. Oh. Penatas, ana dawuh apa? Ora. Kowe iki janjane crita apa nyemoni aku? Batobat. Panjenengan dangu karo aku bareng aku prasaja kok malah kaya ngono piye sing pangandikane Kakang Minangkudha? Mergo apa ingkang mbok lakoni mau tanpa beda kaya ingkang wis tak tampa sasmitaning dewa. Aku go nampa sasmitaning Jawata. Prabu Minangkudha bakal pinardawa kamulyane nurunake sejaring Nalendra. Yen to aku keduga ngupaya menyang endi dununging peksi antakulan. Sarta aku dikeparengake ndahar sirahing peksi ing mengkono bakal pinardawa kamulyanku. Lah kok dadi kowe crita babakan peksi antakulan? Kowe nyemoni aku. Niatmu pancen kowe etok-etok ora ngerti ning sejatine
kowe mung kepengin batang marang gegebenganing penggaling pun Kakang. Patok-patok aja duka sike to Kakang, aja duka dhisik. Sejatine aku mancen kaya mengkono kuwi Kakang. Aku nglakoni lakon kaya sing mbok kendhikake ya mung bedane yen penatas supaya mangan jeroaning peksian tatwulan, yen Kakang minangkudo supaya ndahar sirahing peksian tatwulan. Kuwi beda lho Kakang, kuwi beda, aja mbok padha kowe yen ngono siadan pun Kakang wis entuk sasmitaning dewa Nyai. Aisane ngobotara wayah tur jagat penatas kanthi kaya mengkono kanugrahan mau ora bakal kliya, tegese ora bakal tiba ana ing tanganing wong liya. Upama pun Kakang bisa nggayuh peksian tatwulan, pun Kakang mung butuhake sirahing peksian tatwulan bakal ndak dahar dadi sarana wahyu kang lindan manjing ana ngangganing pun Kakang. Semono uga yen to aku bisa nemokake peksian tatwulan, aku mengkudu mangan jeroaning peksian tatwulan Kakang. Yen mancen kaya mengkono saiki ngene, ora usah dadak dipikir sing abot sarta dipetung sing jlimet. Ayo, kowe mlaku mengidul parane, aku tak mlaku mengalur parane. Sapa sing entuk peksian tatwulan, yen aku ingkang entuk mengko sirahe aku ingkang bakal dahar. Dene jeroane bakal tak paringake marang sira yayi. Semono goyon si ade ingkang entuk peksian tatwulan. Siadi tak keparangake dahar jeruaning manuk antat wulan sinae pasrah nolong pun Kakang. Batobat anak kungger, anak kucah bagus, anak lanangan indito bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Puja dewa lonten paring dawuh Kanjeng Ibu. Apa dene pujangkara kulonten paring dawuh Kanjeng Ibu, sing ati-ati nggonmu srawung kelawan kanca-kanca sabarakanmu yongger, mergo ana tetembungan saapik-apike wong lamun kleru nggone manjing pasrawungan, sing disrawungi wong ala mesti bakal kelepetan marang alane. Nanging semono uga saalalaning wong yen tanggane milih srawung karo wong becik mesti ora ketang sithik kelepetan kabecikan. Neninggi Kanjeng Ibu, estunipun anggen kula tansah kesah saking padusunan dadapan menika mboten kok nuruti dhateng kremenan pribadi kula lan Yayi Pujangkara. Namung estunipun kula necep ngelmunipun pandhita ing Arga Peni ingkang peparep Begawan Padmana Murti. Gurumu Begawan Padmana Murti kasinggihan mekaten necep ngelmu ingkang migunani tumrapipun gesangipun ingkang putra pun Puja Dewa kelawan Yayi Pujangkara lan mugi dadosna ing kawuningan kurna tabri sarta anggen kula tansah mastuti dawuhipun Kanjeng Bapa Mremban Padmana Murti. Dinten sak mangke kula pinaringan bebingah wujute apa nggir? Wujudipun inggih menika peksi ingkang nami peksi antatwulan. Ngendak ngendikanipun Kanjeng Bapa Mremban Padmana Murti, nadyan menika peksi nanging sanes peksi sak baenipun. Peksi sak mangke sampun kadhawuhan supados ingkang putra pun Puja Dewa andahar mestakaning peksi. Soho kadang kula Yayi Puja Pujangkara menika kadawan sepados inggih menika nedha dhateng jeroaning peksi ingkang sakmangke badhe pinardawa kamulyanipun ingkang putra pun Puja Dewa lan Pujangkara. Kula ingkang saking menika Kanjeng Ibu, anggen kula wangsul wonten ing dusun dadapan menika namung badhe titip peksi ingkang nami peksi antatwulan. Mugi keparengan jagi paduka Kanjeng Ibu sampun ngantos kawanguran dening sinten kemawon krana dinten menika kula katimbalan dening Bapa Mremban Padmana Murti Kanjeng Ibu. Wanudya yutama ngambar arum
Sangkusumo, Sangkusumo, ing hong. Yen to pancen kaya mengkono gandeng kuwi paringane guru mungger. Endi wujuding peksian tat wulan bakal ndak jaga bakal tak lebokake ana ing kurungan. Sarta aja nganti ana ingkang weruh wujuding peksian tat wulan yen to pancen kuwi dadi sarana tumuruning kanugrahan tumrap sira atmajaku sakloron. Kula aturi nampi budi budi dasiyem. Iya. Iya enggal. Kula aturi nderek njagi peksian tat wulan. Wis aja kuwatir nek ming perkara manuk wingko pasrahno karo aku. Aku nek ming kon jaga manuk we pintere ora jamak-jamak engko tak brangusi. Ndak galake ora jamak. Inggih. Nah ingatan monggo peksian tat wulan kula aturi nampi kula nyuwun pamit bidal dateng pertapan Argo Peni. Surti ting ati-ati ya kulup. Ojo nganti kaya bocah cilik ini Kanjeng Ibu. Malendra Mekmarwa sing sang Mangjat Kurda. Mangjat Kurda kata kaping risok sang pinarwasa. Kirika sang pinarwasa. Hong. Nuwun amit pasang Kalimantabe tinebina ing wiladuni. Menawi mboten klintu nitik busananipun menika satunggiling priyagung ingkang mlebet wonten ing wisma kula wonten ing sudung kula dusun Dadapan. Iki sapa? Menawi paduka ndangu kaliyan kula nami kula Penemban Sambega. Mban Sambega asinggihan mekaten. Sing mburi kula Mbak Yune. Dasiyem nami kula. Sing gedhe lemu kula Dalijo. Kok lanang to? Ismen saiki entuke. Ya wis. Ngayal kowe kandhane ora. Kowe ya adine iki. Kasinggihan mekaten. Lha ta. Lah kok sik Sambega wonten dawuh panjenengan sinten ditepungake ora usah kaget. Aku pancen priyagung Nalindra Muda saka negaring Paranggumiwang jejuluk Prabu Minangkudo. Aduh sinuwun. Ing atasipun Nalindra kok kersa manjing utawi lenggah wonten ing sudung kula. Wis ora usah dadak kowe werna-werna. Anggep bae aku dayoh lumrah ana ing bali wismamu. Nanging panjenengan Nalindra ora apa-apa, ora apa-apa. Kenging menapa paduka kersa rawuh wonten ing sudung kula mongko tepang inggih derek. Sambega wonten dawuh. Nggon kuwani mlebu ning bali wismamu iki merga aku kok kaya seneng nyawangi ngon-ngon sing tok papanake ning pepungkuran. Wujuding manuk ocehe ora, selama ing manuk oceh-ocehan. Nanging banget endah yen to dirungokake aku tak takon kae manuke sapa. Menika manukipun anak kula pun puja dewa. Lho, dudu manuke bojomu to? Aneh. Manuke bojonipun Sambega menika sampun KO. Lho. Tegese sampun pejah.
Loh, kok mati? Inggih sampun pecah sampun mboten wonten adi kula sambiga menika randha. Wo! Randha to? Nggih. Ati-ati lho, Dik. Randha enom iki godane akeh. Neng nganti kowe mengko kuwi engko kepilut karo iki ya ratu ya enom ya bagus mongko Nalendra. Mula kudu sing tetep takut-takut atine. Aja nganti goyah. Lah iya. Nek nganti goyah ngrekoso Sambiga. Ku wonten paring dawuh, kowe tak kandhani ya, iki jujur saka atiku, ora tak gawe-gawe. Kowe kena percaya kena ora. Apa to sababe nganti tekan semene aku kuwi ora nglakoni palakrama mergo wong wadon sak negaraku kuwi ora ana sing nuju prana ning atine Minangkudu. Ning elok, elok jebul. Bener ngendikaning para kaki-kaki, bener ngendikaning para sepuh yen to tresna kuwi uruping jiwa sing suci. Tresna kuwi ora iso dituku, tresna kuwi ora iso dikarepake, tresna kuwi tekane dadakan. Contone bareng aku tekan sudungmu iki, tekan omahmu iki aku nyawang karo kowe. Lah kok ana rasa seneng ning atiku? Ana rasa jenak yen to aku sak pejagong karo kowe. Apa iki? Ingkang diarani tukuling rasa tresna ya ngono apa piye? Ngati-ngati. Aku wis tertipu dua kali. Karo wong lanang kaya ngene ngandake tresna karo aku bareng wis jeru. Terus ditinggal. Mula kudu ngati-ati lho, Cik. Iya, Mbak, iya. Sing tetek tangguh tanggon. Menapa sampun paduka ngendikaken menika menapa saestu Sambiga wonten maring ngadhawuh ratu kuwi nek ngendika ora wola-wali ratu kuwi nek ngendika kaya Wikresna temaming drancang seta ora kena lumebek mula apa sing tak ngendikake iki pancen kepara nyata kuwi lair saka jroning atiku sing jero inggih piye. Aku ora gagas kowe iki wis dadi randha utawa kowe iki isih kenya isih prawan, aku ora mikir. Wong sing jeneng tresna kuwi ora nyawang. Kowe kuwi randha apa ora? Ora tak sawang sing baku tresna kuwi gegarane siji seneng, loro kenceng ing ati. Kuwi tumrap aku wis minangka dadi patokan sing kuku bagung ngene wong bakal mbangun bebrayan. Inggih. Mula saiki sadurunge kedawa-dawa ngrembug babakan peksi antat wulan mau aku tak talen karo kowe apa kowe tak pek bojo kowe gelem ora piye Mbak Yu aja aja wis ta tulung tawakno wae aku sampean dadi yo rujah raja iki Mbak Yumu aja kowe ning sing dikersake kula Mbak Yu. Eh ya wis ngono aku ngandhan-ngandhane ngaya. Dasyem ya wonten dawuh. Coba kowe saiki metu njaba kono, nggih. Iki ana dhuwit 500.000 golekno ses. Oh nggih nggih. Filter napa kretek? Nek nom-noman kaya aku ki ra ya sing ana gabuse. Oh arek ngaten. Mangkaton ning negara Pancawati. Oh. Aduh tenan iki. Dadak numpak kapal. Dadi Jo. Mboten dawuh. Tukokno apa jenenge kuwi? Daharan sing cilik-cilikan ya. Nggih, yes, tak kedhap. Iki ana dhuwit 700 larak kater. Ujuane sisan. Teh manis lho. Manis. Kentel. Tuku aku kuwi ora seneng teh yen ora gawean negara ing Ngalengka Diraja iki wis. Ben tekan kono klethak buta. Wis ben kersanipun kados pundi? Piye? Gandeng Mbak Yu kula kekalih sampun mboten wonten kula badhe matur nanging mboten wonten ing mriki nendi ngono bakal matur ayo tak turuti karepamu Sambiga monggo sinuwun.
bojo mulai mati wis pirang tahun lho. Sampun wonten gangsal warsa. Wah, wow, memper. Memper. Ya wis memper nek 5 tahun wis memper lah. Kowe iki kok olahmu iki lho. Nyuwun pangapunten sinuwun wis. Aku wis percaya marang katresnanmu. Mulai panjenengan sampun pitados, ya mung aku njaluk bukti siji meneh. Buktinipun menapa? Sambiko. Niatku ora kok kepengin mblengket marang atimu dadi siji kelawan rasaku men ketekan penjangkaku ora. Nanging mbok menawa iki dadi kepercayane Hyang Mahanasa. Kowe dadi jodho dhaupe ing Minangkudu. Tak lakoni najan aku kudu duwe bojo randha ora apa-apa. Ora apa-apa. Ning aku njaluk kasetyane atimu. Kowe kira-kira setya karo aku apa ora? Dumugi ning delan mangke kula mboten saged pisah kan panjenengan. Yen pancen kaya ngono kang dadi ucapmu, aku njaluk manuk antat mulan kelanganane anakmu Pujadewa lan Pujangkara kae blen. Tumuli olan, olan manut kelawan apa kang dadi krenteking ciptamu wigatine siraing peksian taturan kaya aku yang bakal dahar mban sambeko. Atus pun janggen kula badhe nglampahi jermeniko kelangananipun anak kula lan sampun wanti-wanti. Peksi menika mboten kenging dipun menapak-menapak akan lan mboten kenging dipun suwun dateng sinten-sinten kosek to. Wong sing njaluk aku kok. Wong aku kira calon bapakne anak-anakmu to ya arep anak-anakmu wis gedhe kae sesuk nek kowe rabi karo aku ra mesthine anak-anakmu tok tepungke karo aku. Lan aku diaku karo bapakne. Aku diaku bapakne anak-anakmu. Lan anak-anakmu bakal tak tresnani lahir tekaning batinku kaya dene anakku dhewe. Kaya tetes sing banyuku dhewe. Inggih. Sago ya. Mangke menawi anak kula tumunten gelo. Manahipun lajeng gelo kalian kula ora, mengko aku sing bakal ngeneng-nengi penangisi anak-anakmu. Menawi tetelo mekaten kula ngestokaken dawuh, mengko apa akokake yen to manuke mabur sarta ucul saka kurungan ora wis rampung to. Inggih. Ngestokaken dawuh. Tenan ya sambiko. Inggih. Lajeng paduka sinuwun badhe tindak dateng pundi supaya saya tumanjem tumibaning kanugrahan ana ing rasaku sarta ana ing lahir batinku mengko. Aku nyuwun pamit, aku tak siram jamas Dewasraya pitung sendang kinarya sesuci lahir batinku. Peksian tatmulan kae mbok olah ingkang enak mengko sak kondurku saka nglakoni sesuci siram jamas. Tak dare siraing peksi antakulan bubar kuwi mengko kowe tak boyo ning negara Paranggumewang. Sak anakmu tak muktekake ngawi bawa Nyakrawati ana negaraku. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka. Aja lali lho, manuke diolah. Inggih ngestaken dawuh. Oh, inggih wonten timbalan bapa Penemban. Kakang Semar nola Gareng Petruk apa dene Bagong? Wonten dawuh Penemban. Nggih wonten dawuh Penemban. Nggih wonten dawuh Penemban. Wonten mengendika ingkang adawuh Penemban. Atmajaku sakarone Marata Gage midanget to ingkang dadi dawing wong atuamu ing Ngargopeni ya Begawan Padmana Murti. Mula ingkang sekawit sira ndak dawuh supaya mboyong kelawan peksian tatwulan lan ndak dawuh supaya ngreksa kelawan peksian tatwulan mau sayektine. Pun bapa ingkang dadi lantaran tu medhak ing kanugrahan lumantar peksian tatwulan ingkang pranyata kuwi buron utawa beriberan ing kemapan ana ing kayewangan lan sumurupa Pujadewa padene Pujangkara sira ndak paringi wujuding peksian tatwulan mau sayektine amung sira sakloron ingkang pantes nampa kanugrahaning dewa ya kuwi wahyu ning kanalindran ingkang mapan ana ing peksian tatwulan. Mula wektu dina iki sira ndak timbali swana ning Ngargopeni ya pertapan kene mung bakal pun bapa dawuh supaya sira enggal bali marang ing dusun dadapan
peksi antat wulan ingkang endah kae mau tumuli sembelen sawise mbok sembelih tumuli olah nanut marang rasamu sarta pekarmamu pujo dewa sawise mbok olah anut marang kekarepaning rasamu tumuli siraing peksi mau sira ingkang keduga dahar atmajaku pujo dewa kang mangkono dadi jalaran ya kuwi wahyu kanalindan bakal manjing angganing atmajaku siswa ingkang dak tresnani ya kuwi sira kula pujo dewa nggir menyatlangan ing kalangjuan aglar pandan moncar ong tinon ler kekonang surum sorot etan badang kasoran pacaring purna menggekono dasari mongso katigo ing mekaten bupo meremban iyo mojo nganti kedisian dinding pawongan ingkang meruh lan ngerti lawan peksian tak bulan moro siro pun bopo tundung soko pertapan kebat balio marang dusun dah dapat maturo kelawan ibumu yoku imban sambigo ngon kita bakal ngolah kelawan peksi mau prasto dah patuko nai telo mekaten kulonjun pamit madal pasilan wangsul datang dusun dah dapat semantun ugi kula ingkang putra pun bujang koro nyuwun pamit bapa panembahan Kakang Semar anak-anakku sakloro niki awat-awatana ya Kakang Nayantaka inggih ngestaken dawuh panembahan Semare koten prayetna smurires Astunama sidang sekaring bawuna langgeng. Ii. Lah kok dadi sapunggrat majaku sakloron puja dilan pujangkara. Kaya melang-melang rasaku ninggal jejabang ning tepining balumbang. Apa ya bakal ana lakon ingkang nyandung nyrimpet lawan laku ning anakku sakloron, ya to nggir. Pun bapa ora bakal negakake. Bakal tak memanuki lakumu prapteng ning dusun dadapan mbok menawa napa-apa ubayane aja nganti bali jani begawan Padmono Murti kita linuting kidung Angguna wis tau omong karo kowe to, Dik, aja sok gampang kegodha. Karo piyayi kakung arepa kuwi Nalendra ijik enom. Ning nek kowe kepilut ora ta, terus saiki kelangenane anakmu tok sembelih terus tok olah wujud gule kaya ngono kae tok simpen iki jane karepe apa? Bareng kowe tak takoni kersaning Sang Prabu Minangkudha tegese kowe ngorbanke kelangenane anakmu nuruti karo senenge atimu dhewe kowe iki ngerti ya kaya ngono aku dikongkon tuku rokok ning Pancawati mau ora mangkat adohe ora jamak jebul kono warunge tutup kabeh ora kelingane hari besar hari besar iki hari apa ayo mpuh ning kowe kono iki tutup kabeh kok ya. Iya ya, Mak. Jebul ming dilimpekke arep glembuk karo adiku wadon Mban Sambega. Piye ngonek nganti anak-anakmu do teko takon kelangenane manuk antat wulan aku kono omong apa? Nek ora wani nutuh karo mbokne nutuh rombok dene. Terus aku dikon omong piye coba? Mbak Yu, piye? Kowe ora usah bingung. Yen mengko pujo dewa lan pujangkara tekan ngomah. Wis bali saka pertapan Arga Peni. Kowe ora usah dadak bingung rasamu. Mengko yen takon manuke menyang endi, peksi antat wulan kok ora ana kanduwa yen to peksi antat wulan ucul saka kurungane ya Mbak Yu. Mangkane anakmu do gelo do nangis piye?
mengko aku sing tanggung jawab Mbak Yu. Gunjang kancing langit kelap-lap aton lir kencang ing risang mawe gandrung ing atrenjo swaning pujadya pujangkara kagiat ngemban sambiko anjula wekasan manodya ayutama ngambal arum. Kelap-kelap katon ler kincang ing risang mawe. Risang mawe gandrung sabaran katulukir moyak mayek Kanjeng Ibu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ibu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Mbok Randha kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Mbok Randha kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya ya pujo dewa pujangkara ndak tampa pangastinipun ibu tampanono. Kakang Semar ndak tampa Petruk ya ndak tampa nggih. Piyengger dawing wong atuwamu Begawan Padmana Murti apa ya wis mbok tampa kang dadi dawuh pengendikan. Nembe kemawon sowan dhateng Kanjeng Bapa mrembantu muli kula kadhawuhan wangsul dhateng duka ndadapan. Ingkang wigatos mastuti dawuhipun Kanjeng Bapa Penemban Padmana Murti. Dawing Penemban Padmana Murti beksian Tatwulan. Dinten sak mangke kula suwun Kanjeng Ibu lire bakal mbok jaluk. Nyatanipun beksian Tatwulan menika panjalmaning kanugrahan. Ingkang sak mangke dipun dawuh dening Bapa Penemban Padmana Murti kinenan nyembelih sasampun menika badhe kula ulah manut dhateng pekarmanipun ingkang putra pun puja dewa krana menawi kula saged anedha peksian Tatwulan menika sak mangke badhe kadunungan kanugrahaning dewa Kanjeng Ibu. Oh. Nggir anak upama aku mbok dakwa luput pancen lupute ibumu berdasari yora mokal ing atase wanita kok mbok dok jaluki supaya njaga wujuding manuk sumurupa ya pujo dewa takono budhemu utawa mbokmu gedhe ingkang tak pasrahi supaya njaga lan peksian Tatwulan. Peksian Tatwulan dina samengko ucul saka kurungan mbuh menyang endi papan dununge nggir Kanjeng Ibu. Oh. Adikku diadikku pujangkur. Kaya ngapa dukani Kanjeng Bapa Penemban Padmana Murti yen to ngawruhi panjenengane priksa yen to peksian Tatwulan ucul saka kurungan adikku di kepiye. Aduh Kakang Mas kula mboten saged matur tinimbangane Bapa Penemban utuh marang puja dewa
lan aku nampa duka saka bapa Remban Padma Murti ujang korayu digoleki nganti sak ketemune kadi gocah bagus. Wis ora usah tok tangisi wong wis tok niati kok. Kowe ngorbanke puja dewa karo pujangkara ming tok nggo nuruti karo kesenengan pribadimu. Pripun to Gusti Ayu? Lah kok dadi sampeyan mboten teliti anggenipun kula wentah dateng peksian Tatwulan. Kang Semar ora rasa kakean gunung tanpa guna. Momongamu puja diolan pujangkara kae turna aja nganti kesluruh dalan sing kleru Kakang Semar. Enggeh. Wis tak ke dawuh kula nyuwun pamit sing ati-ati Kakang Noyo Sopo. Lurah Petro kok mboten tindak. Ngono ujane arep jujur ning kok isin, mboten saisin. Kowe ta jenggoro-goro wae ujane weteng kula lara. Mergane kula niku saking omah dereng sarapan. Padha karo aku tur aku urung ping 3. Lho. Aku urung ping 3 iki piye ora? Iki mbok iki kaya kepengin diisi. Kula tak nderekke Kang Putra ning kula tak nyuwun sangu ya nggih Gusti Ayu. Ana kawan Petruk sak cukupe njupuk ning mburi kono. Gareng karo bapakmu ya diwungkuske sisan nggone anakku ora bali suwe. Oh nggih. Ya Gong. Oke. Gong, Gong ora malak, ora malak. Iki mung kari setengah cething iki dienggo wong papat. Wis. Lawe, ayo iki. Iki dengkulmu iki banyu asa-asaan kok. Kaya jangan nih. Jangan, jangan ora. Ngawur. Anget ya, Truk? Anget karang. Banyune dhuwur iki kena crengenge dadi anget. Edo golek lawuh ning lemari kono ya. Yo. Ora ketang tempe-tempe, po tahu-tahu. Tahu ro bokong bidan wis moh. Ora goro-goro kok bedhekan ora. Karo nggo nganu lho terus karo nggo nyelamur. Moh, senane ora wis tahu ya tahu tempe ya tempe no. Wis aku entuk tempe. Iki garang iki gak iki wae apa, Truk? Ceker wis dikrokoti ngono kok. Ora apa-apa garang iki seneng balungan kok. Ya sak karemu tak. Ya iki. Semar dirawi lombok wae ya, Truk. Heeh. Truk. Kok ditutupi rapet ki apa iki? Ah dibuka ora apa-apa. Engko senani ora. Udus. Truk. Iwak pitik. Iwak pitik kok semene cilike. Gemak apa ya? Sajake. Pengana mana gemak. Colong apa, Truk? Ya plastik ki apa-apa. Waduh, plastiknya bolong ya, Truk. Ah dibone lemah to kowe iki ngawur kok matamu iki gedhe ning ora weruh. Matamu. Ah malah unek-unekke. Iki plastik bolong, plastik wedak kaos kaki kok dienggo. Ambune enak ora. Aku ora doyan tak pangane. Aku iki senengane nekat kok. Yo, yo mangkat yo. Ya yo. Yo aja nganti kunangan lho, Gong. Tetes-tetes duduwe. Wis men apa tak sanu tak dilatane. Yo. Matur Mbok Rondo Sambiga njaluk pamit wis diparingi maem. Heeh, yo yo matur. Yo, yo ayo. Nganggo iringan lho. Ora sah. Ming batur kok nganggo iringan. Sampun paripurna kula nyuwun pamit. Pamit. Pamit Gusti. Iya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pun nggih tak nderekke Kang Putra kok ndak malah saya adoh. Iya sing ati-ati banget. Aturaken bekti kula kunjuk sinuwun ya tak tampa.
katingal sumunar cahyanipun sasampunipun siram jamas Dewasraya pancen bener mengkono. Kepareng paduka, aku dawuh karo kowe takon ngolah wujuding peksi Antatwulan. Sambiga, mara coba. Aturna ning arepku bakal tak dahar. Peksi Antatwulan kaya ing nalika wis tau tate tak ngendikake lan sira. Yayi Mban Sambiga nyuwun pamit badhe kula pendhet pecekan Antatwulan sinuwun. Iya sing ati-ati. Takon jupuk olaning peksi Antatwulan kok malah ngelumpruk. Kowe nggondheli kampung pun kakang ning apa? Sambiga. Tiwasan sinuwun. Olan peksi ingkang sampun kula papanaken kula singetaken wonten ing saklebeting papan. Ical sinuwun. Lho, ilang piye? Ical mboten wonten ingkang papan. Anggen kula olah-olah kula wau kula sampun kula wadahi kanthi sae badhe kula aturaken dhateng jengandika nyatanipun ilang sinuwun. Oh lah dalah piye kok ilang ki piye? Kunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton lir kinsang ing risang mawe gandrung ing kapet jauhno kulon derek kulo sampun buti doyo seksinipun mbak yu kulo kekalih. Yo, aku percaya neng mesti neng sing nyolong peksi Antatwulan. Dik, kaya emau aku nyawang ke lurah Bagong ki katoke kebus. Mongko ora klebus banyu kok kaya kuning-kuning kaya bumbu gule. Mengko gek dicolong ki lurah Bagong sing katoke dienggo gembol bentoyong kae mau ketok banget. Lah dalah candak malinge Pak. Bagong kuwi sapa? Agung menika pono kawanipun anak kula puja diwulan pujangkara. Mesthi wae kurang primpen nggonmu. Nyingetake peksi Antatwulan. Sambiga, kowe ora bakal tak tinggal. Kaya janjiku kowe bakal ndak mengku garwa. Ning luwih dhisik kudu ngoyak anakmu puja diwulan pujangkara aja nganti adoh playune. Manjinga kalpi kaya tak kanthi ngoyak anakmu puja diwulan pujangkara. Sambiga. Koten prayetno semoriris titiyoni kondoyoni trisonyo purnomo sasi. Sing sabar mboten sah nangis. Ujaring para sepuh sami ngendikaken nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal cepak. Mbok menawa niki dadi pacobaning dewa sampe rajengipun kedunungan wahyu kanalindan lumantar peksi Antatwulan. Kakang Semar nggonku bakal ngupaya menyang ngendi? Ya ngabure wae ya ora weruh kok sampean niku. Kula dhewe ya bingung, Den. Mangkene ndara kendel.
kadang ibu saja goroh. Goroh piye Petro kowe aja ngawur gawar ngawur. Kowe aja ndak wo ibuku ngendika goroh. Nggih. Mergi sarang kula mlebet wonten ing pawon. Bagong nemokke olahan manuk sing dipun dibumbu gule. Niki napa? Ning pon kula cuwil cekere. Bagong wong edan. Ora mung cekere kok ora apa. Kaya sedep kula serotok ngono kato daginge. Kempuken leng ora. Iya. Apa pancen bener Petro? Adi presani nek mbok bener barang. Mau coba tak perisanannya apa bener peksi antat bulan Petro. Angge, dibuka niku tutupe. Angelira jamak-jamak. Toklim ya, Gong. Tutup kok dadak toklim ya apa? Altedol. Altedol, altedol. Di rada nyengko, Den. Iya, Petro tak perisanannya apa manuk peksi antat. Yayi Pujadewa ngonten dawuh Kakang Mas. Bener Kanjeng Ibu teko kaya mengkono. Mentala Dura lawan aku lawan Sira Yayi iki wujuding peksian tatwulan. Lah pancen malah wis kepasang yogya katujuh ing inu. Inu Kebumen. Hura. Semar nendang mlengse mempeng. Didahar mawon Dara. Mengke ndak malah selak wonten sing ngarepake peksi antat wulan. Kakang Semar. Sirahe manuk bakal ndak dahar. Jeroane tak pasrahke marang Yayi Pujadewa. Kepareng kula nampi nanggung mboten sak menika anggen kula nedha wujuding jeroan peksi ndak semanggake lawan Sira Yayi Pujadewa Jangkara. Jangkara kula wonten dawuh bareng pun kakang mangan siraing manuk antat wulan krasa salit mbok prisake lho kowe krungune apa krasa sakit salit li liya tenjang sisan ora tak kira kiye kiki dengkulmu ora. Aku ngelak Petruk. Gong, golek banyu. Yo. Kakang Semar aku ngelak. Nggih. Bagong iki kaline bening. Oh, Pak. Ya, ciduke kene. Golek godhong lumbu. Hah, godhong lumbu. Sing ora iso mbrebes banyune. Heeh. Kono goleke dhuwur kono. Iya, iya. Tak antani kene ndak kaline dinggoni wong. Iya, iya, iya. Kali kok ninggoni wong iki piye, Mas? Nyo. Sewa. Nang kono sik. Wadut. Loh, bandemi ta. Wong tuwa ora ngajar ora. Arep dinggo ngunjuk kok banyu sendang masa ndara banyu kali. Kakang Mas kula ing mbadhe ngupaya toya. Supados kinarya jambi salit Kak Mas Pujadewa. Ya yu sing ati-ati. Yata laruta saking kutha Sang Kurukula. Yen namutusa Sang Sri Kocap kacarita. Kendel Sang Pujadewa riwus nyondahar sirahing peksi antat wulan. Kocap lampahing gajah Antisura. Nyumurupi Sang Pujadewa tanggap bilih menika ing kedurungan wahyu ning kanalendran cinandhak mawi trale denunggahake wonten ing gigir binekta mlajar Sang Pujadewa wau. Thank you.
aku ora ngerti pono kawan Petruk lah kok mau ora lenggah neng kene nggih. Lah niki selo sing nggo lenggane temu ndi ya? Golek ana Petruk. Gus. Turu Pujo Dewa. Halo. Darah Pujo Dewa. Bagong bendaramu ora ana. Sapa? Pujo Dewa, Kakang Mas Pujo Dewa. Weluh. Gus. Gus. Ngopo Bagong? Lah niki. Wah, Pujo Dewa kok irunge kok sosis. Kaya ngapa itu ndadak ning kono iki ora rene lho, tak tunjuk lho. Padha aku mau. Heeh. Nang kali truk, engko rabuk. Jenes-jenes iki kenal mbek. Mboten nontene. Loh, Gong, Kok ana jarik disuwek-suwek? Wah, iso ana, Kak. Coba kono ana. Lho, iki ana. Wah, kae ya ana, Kak. Lho, sik kene kok putih. Wah, suwekan. Asem e. Kaya popok. Jiji ora. Petro dalem. Yen ngono ana wong kang boyong kan Kakang Mas Pujo Dewa. Lah nggih, lah niki sing ngroko nyuweki sinjange jarike diurutke niki paring sami to karo sampean kene nututi ndoro. Tak tututane pono kawan Petro. Dri jagat ngupaya wujuding peksian tatmulan. Lah kok ana wujuding bocah bagus saka Karang Pradesan ora panging gembol wujuding peksian tatmulan iki wis diolah. Katon saka kene yen tak jalu sengga diwenehake patoban sing gedhe pangapura tibani jemparing legane atiku kowe. Tulup ya ini ngenangi bendaraku pun den ora popo Kakang Semar Yoming rada kaget pun mboten sadi gagas nek sampean gagas sing werna-werna ndak malah mboten kanten-kantenan kengroko dibujong terus iya Kakang Semar. Thank you.
mangkah kanggro sesumbar lindo bumi kunjing kumaludok kumaludok guntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang arso nglebur piyati sengguni kelawan tendawa wis ana pirang dina negara Ngastina komplang ora ana nalindrane nanging wis dadi tekating Renggani Sura aku ora duwe niat kepengin lungguh dampar ke Prabon Ngastina mung jejegake kelawan negara Ngastina iki supaya ana ingkang bener-bener kuat lungguh dampar ke Prabon Ngastina inggih lajeng badhe pinten dinten malih anggripun nenggo dhateng pusaka Ngastina Kyaen Tisura ora sah dadak samar saka petu ngaku ora suwe meneh mesti ana pawongan ingkang kuat lungguh dampar ke Prabon Ngastina ingkang diboyong dening Kyaen Tisura Naga Pertala nyandang coro karang pradesan kowe wong saka desa digendong dening Kyaen Tisura dilungguhake ana ing dampar nyuwun pangapunten nami kula Pujo Dewa saking dusun Dadapan atmajanipun Mbok Rondo Sambiga nadyan kowe wong desa nadyan kowe anak rondo neng kowe ketun kuat nglunggu dampar ke Prabone Ngastina nyoto panjenengan sesembahan kula Raden Suki Sengguna Sengguna iki nanti ya truk Ngastina ngono kok wo iya lho aku ndara pujang ora kok lenggah dampar ke Prabu Negara Ngastina Bagong aku dhewe ora ngerti sinuwun nami kula pun Renggani Sura menika patih kula patih Naga Pertala dinten sak mangke kula ingkang badhe ngakoni jendran ingkang dados nalindra wonten negari Ngastina sejuluk Prabu Pujo Dewa sarta niki kadangku Yayi Pujangkara inggih monggo anginipun badhe paring dawuh weh la iki gong ana candisa dadi ratu ya iki ah ya karena rejeki ya truk heeh ning apike sing arep dhewe kon minggat iki hah sing arep dhewe kon minggat iki wiso sapa jenengmu Rengganis Renggani Sura Dadapan adikku dadap ora sok werna-werna to Gong tak lapor nang Pultades Pultades ki ngendi omongane omongane iki kon gabung karo rombongane aja nang kene sengguni lawan tendah kowe tak luari golek ana ratu Ngastina kono aja mapan ana ing kene ora dikarepake karo perjurite sinuwun Prabu Pujo Dewa yen to pancen kaya mengkono sinuwun Renggani Sura paduka sampun nyebat kula sinuwun namung kula menika andhanipun sinuwun Prabu Pujo Dewa biyo arakno mring sagung para nayaka punggawa Ngastina
ingsun ingkang madhek Nalindra Negara Ngastina jejuluk Prabu Pujadewa inggih ngestaken dawuh. Eh lah Pujadewa lan kowe pujangga. Lah kok dadi wis gedangkrang sila tumpang ning Negara Ngastina. Iki sapa? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Kowe ngerti ya, aku bapakmu. Ingkang mengku garwa kelawan ibumu Mban Sambiga Nalindring. Parang gumewang Prabu Minangkudha. Prabu Minangkudha wigatimu. Kowe nalika semana utusan karo ponakawanmu nyolong manuk antakulan ing wis diolah dening ibumu Mban Sambiga. Ayo tak jaluk. Ayo tak jaluk. Ora san dadak kakean gunem tanpa guna. Kowe meneke apa ora? Nek ora, kowe ora tak anggap anak. Nek meneke kowe tak anggap anak. Yen kowe ora menehake, luwe-luwe kowe wani karo wong tuamu. Apa njaluk tak pulosoro dene wong tuamu Minangkudha? Gaglak limpamu, ha? Iki dadi ratu tenan. Do setya bekti. Renggane iso gya-gya kelimpah. Iki ora wangun ngene, Gong. Ora dadak werna-werna to. Ora usah dadak melu-melu Bagong mengko ngerti ana babaring lelakon. Nggih. Yo, do nonton sing do gluk ayo, Gong, yo. Yo. Kita wangunin ayakan yang puja dewa iki dasar pura nyoto sapa weh? Nalindra yang puser bumi Prabu Rengganisura Minangkudha aja wani ngancam karo ratu gustiku. Ayo langkaono kuandani Rengganisura mati dening aku. Tapi tandangmu nyokot gulu upama dudu aku wis pedhot mestaka karo awake Prabu Minangkudha clorong pusakaku ora jengkilang ku andamu aja duntang nata Prabu Minangkudha barang. Pusakaning Sanata Prabu Minangkudha. Nalika semanten, Noyanaya Baskara titi mangsa, kenging dadaning Prabu Rengganisura. Butul Pating Malikat kenging dadaning Patih Naga Pratala. Butul Pating Malikat parandene kendang kapracondang, kontal nganti mlebet wonten kedhaton negaring Ngastina Sang Rengganisura. Thank you.
wong tuane Puja Dewa Pujangkara. Aku Begawan Padmana Murti. Ayo, aja ngamuk karo anakku. Lho, aku ki bapakne Kualon, aja ngaku aku. Kowe arep ngrebut manuk Antatwulan tandingana kridaning Padmana mati dening aku kowe sing mati. Oh rame Begawan Padmana Murti Noto Prabu Minangkudu Noyana yo Baskara Titi Mangsa telas tulising Biagung kekalih babar sadining wujud Sang Noto Prabu Minangkudu babar Raden Arjuna Mban Sambika mapan kalpika badar Sang Wara Sembadra Begawan Padmana Murti Bagar Noto Antarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Ayo amuk larak tenan toh Sembadra karo Janaka. Kakang Prabu iya. Kok ora bekasing yen mekaten. Ora lah kok dadi Sembadra dadi randha barang ki ngopo? Goleki karo Kanjeng Paron. Lho, lungane ndi? Lunga sing dijak mung para Sri Kandi. Aku ora tau dijak. Sri Kandi ra tau rewel. Ngejak kowe rewel terus. Rewel iki mergo tresno. Nek ora tresno aku ora rewel. Wis. Ora san dadak werna-werna. Awase iki mau padha ngupaya Wahyu Kanalindran kasinggan mekaten Kakang Prabu Arjuna wonten dhawuh. Ingkang menang nurunake Nalindra lan kepanjenengan Wahyu ning Nalindra kuwi mung anakmu. Anak kula. Iya. Sinten? Lah saiki lagi ning negara Ngastina. Menapa menika anak kula? Lah kowe iki dadi ratu kok ora awas paningale. Anakmu diayomi karo makne gedhe. Sinten? Renggani Sura mau. Kula dawahi pusaka. Mestine wis babar wujute. Wonten pundi? Engko rak tekan kene aja kuwatir. Kakang Masing yang dados yaksa. Yo. Unurjo dipun dawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kedah ndherekaken Kanjeng Rama Jodipati. Nggih. Kakang Mas nyatanipun ingkang rayi ngupaya Wanyu parandene meleset. Mboten ingkang rayi ingkang nampi nanging Atmaja Paduka. Ya wis ben. Wah, kowe kudu trima ora usah dadak werna-werna. Inggih kula nampi batobat, kula ingkang sowan wae Prabu, kula ingkang sowan. Lha iki sapa kok nyebut aku Kakang Prabu? Batobat panjenengan kok mboten awas paningalipun. Kula ingkang rayi pun para Sri Kandi. Lah rak tenan to Sri Kandi to. Kok nggawa buntelan blonjo wae piye mboten? Mboten Prabu menika jeroanipun peksian Tatwulan. Pancen jeroane pancen Sembadra ingkang kudu nampa. Inggih, mila kula aturaken dhateng Kakang Mbok. Wah. Kabeh wis katon padhang durung.
kok durung. Ayo neng negara Ngastina kono Werkudara. Wah, Arjuna, monggo kula dherekaken kok Prabu. Joko menika sinten? Aku ora iso omong karo kowe to Werjanaka. Yen anakmu Abimanyu saiki lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Nanging wujudipun sanes kados Atmaja kula pun Abimanyu. Abimanyu mara ganti busana nggir. Kula wis cukup semene nggonmu sesingon wong karang pradesan jeneng Puja Dewa lan Pujangkara Abimanyu. Prabu, sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadono. Mungkin Arya Pratandha lamun sira kulup ingkang besok kawasa lan kuat lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Nggih. Upama ta mleset Abimanyu ingkang gak dampar, ya turasmu ingkang bakal bisa lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Ning sak ora-orane ora ketang ngomong tulung kedheping paningal, ora ketang ngomong sak umuring jagung sak uruping damar. Abimanyu wis tau tate lenggah dampar, tegese Abimanyu wis tau tate dadi ratu nang Ngastina Abimanyu. Koko Prabu. Kula suwun kanthi sanget. Oh Prabu, kula aturi ngunduraken negari menika dhateng kula menawa panjenengan boten mesaken dhateng jasad kula. Menawa panjenengan boten saken dhateng kula lan sakadang kadean Kurawa. Abimanyu wonten dawuh. Wis tutup. Inggih sampun ya wis muduna saka dampar. Balekno negara iki marang panguwasane Yayi Kurupati mengko sira kulup Atmajaku Tanjungana mundhak miradati kodrating Jawata. Tegesipun yen Ngastina bali ana panguwasane para Pandhawa, sira kulup pengin dadi ratu, Bratayuda ora dadi lho Abimanyu. Haryo Sengkuni, cegat dalan pateni kabeh. Madangi jagat tumungo-mungo paning sapucaing bukir marbak bangso merat kena soroting surya mekolan gunung gunung. Thank you.
alhamdulillah pun paripurna pun ngantos dumugi enjing. Yo. Nadyan. Pulang rumaosi kata kalepatan rumaosi kalah kekirangan nanging inaminipun tiyang menika dipun wenangaken budidaya mugi-mugi sedaya kula ing ngatur-atur menika saged manani penggalipun para lenggah upamiya dereng kula sakonco nyuwun gunging samudra pangaksami. Yo Semar. Mugi-mugi langgeng pinangantes dumugi kaken-kaken ninen-ninen pinanganten dumugi puputing yuswa tansah sih nyisinian. Yo. Atut runtut dumugi telasing yuswa mbinjang. Yo Semar. Purnaning gati suro sudra jayan ingkang ratso braso tamilah dharmastuti rahayu samya makaryo rahayu samya pinanggih ndara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.